kagem saya kemauan nggih santen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si kagem tamu dan sekalian. Ugi mboten ketelumpen ingkang kagungan kersa nggih, Nak. Bapak Selamat Uling. Uling. Heeh, uling iki apa ya? Uling niki kenapa, Bu? Wadanan nggih. Hah? Oleng. Oleng Nggih, nggih. niki napa klune oleng niki nggih. Apa trep oleng ya? Inggih Bapak Selamat ugi Ibu Sri Murtini. Niki dalam rangka dalam acara Walimatul Khitan Nak. Nggih, netake Adik Nufail Mursila. Nggih, Dik Nufail Mursila mugia dadosa putra ingkang saleh nggih, Nak. Amin. Putra ingkang pokoke migudanani tumrap nusa bangsa atuwen agama nggih. Tuwin wong tuwa. Pinter sekolahe. Pinter ngajine. Bejo dadosa putra bejo. Amin. Dunia akhirat lan nggih. Amin. Ugi kagem Bapak Selamat. Oh, selamat nggih didongake. Ditungake sing aki. Lah iya to, pokoke dewane sing apik-apik. Mugi-mugi sabibare nimbali agung budaya tansah pinaringan rezeki ingkang agung. Amin nggih. Yuswa panjang barokah. Amin. Pokoke sakinah mawaddah warahmah keluargane. Mboten wonten alangan menapa-napa nggih. Kalis lir ing sambikala. Nggih. Amin. Allahumma amin. Bahagia selalu keluargane. Turah-turah ya, Maya. Rezekine turah-turah. Iki ya bos dompeng kok, No. Oh, bos dompeng. Oh, bener. Mugi-mugi nggih pokoknya lancar dompenge. Nggih, selamat kerjane. Kantuk kuwatah emase. Amin. Mase saya larang. Lah kowe karo aku nak tuku. Ora kelar tuku. Iya. Lah iso to. Endi kagem sing kemawon yak monggo lelipur. Sugeng pembanggian kalih keluarga besar Ketoprak Agung Budaya. Mijil saking Tambak Agung Kaliori Rembang. Inggih pun sesepuh Bapak Rabun Widodo. Juga Bos Muda Ika Talenta. Siang menika. Makaryo Sinar Ngabe Bro Audio. Anti dalam musik. Ali Jaipong Agung Budaya. Menger. RHS Video Syuting Agung Budaya Channel. Terima kasih banyak. Sahabat-sahabat pandemen mah. Nah kita absen dulu. Pak Su saking Ngerang. Dawardi Tambak Romo. Tambak Agung. Aku kene channel 2. Terima kasih. Mas Irwan. Iki mbahmu kae iki. Pakmun saking Ngeropa. Tarwi saking Tisari nggih. Nggih, saking Tisari ugi. Bajo nggih Pak sampun nggih. Siap. Matur suwun. Matur nuwun nggih Mbak niki sampun Santoso saking Jati Rasa nggih leres. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Yuk, niki wonten pamundutan. Nggih. Kalih ngrantos niku pamundutan saking tuan rumah nggih. Diaturi sambil kemangirin. Pak Mun ugi lestari mah. Oh ngeten. Ditenggong nggih Pak Mun nggih.
Monggo atensinya kagem Pak Slamet. Oke Bu Murtini, Nggih, Bu Sri Murtini. Monggo ditenggo. Pun tenggo nggih. Ugi kagem tamu dengan sedaya kemawon monggo nek badhe ngersake lagu. Wonten adan? Dereng nggih. Nembe kori. Ayo monggo sambil kemangis spesial kagem Mbah Kong. Mbak Kong saking pundi nggih kula supe? Sidokerto. Oh nggih. Dari Sehat-sehat Pati. nggih. Yo. Spesial Mbah Kong nggih yang dari Sidokerto. So
ditutup riyen nggih. Enggak ditutup. Nggih, Mbah. Ditutup riyen, Pak. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Pengen dielu-yuli saking Jatiroso. Si Pak Santoso. Nggih mangke malih nggih Pak nggih. Aduh wis ngetokno wis bar. Mangke malih Pak. Atas kekuatan iki lagu-lagu niki. Pak Mun sampun saking Eropa.
Yuk. Pak. Dalam. Dal- Diaturi mandap mriko. Siap. Niku senenganku lho. Ya seneng dadi tuyul. Kayak iki lho. Lah iya Tuyul ageng budaya ya. Awakmu dhewe. Pak Santoso nyuwun lagu. Nggih monggo napa niki? Nggih, monggo niki. Diaturi podang kuning riyen ya sinambi mandap. Nggih. Wonten podang kuning Mas Win monggo. Risna penana ya. Ya, Risna.
bos dompeng sedaya. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun nggih. Hah? Keluargane Pak Slamet nggih. Lah nggih bos dompeng sedaya. Mboten. Bakal ngesimak iya. Iya. Anji matur sembah nuwun nggih. Anji mugi tambah berkah barokah. Amin. Ya. Dilajengake no pamundutan iki ibuke bokong semok kira-kira iji eling apa ora? Aran bokong nangka sesikar aha. Anji. Ibu sinten menika? Bu Endang. Kula daleme Bu niku Kaliori Rembang Bu. Karang jahe, pasir putih. Nah niku sakderenge pasir putih. Anjay, ya semoga bokong semok ready. Oke, yuk Bu Judus. Judus. Asik. NHS Production. Adik enak ngetno aku lho. Iki bangsane opo? Rayane diloreng-loreng.
Pripun sih? Mbah Kakung nyuwuni niku nak lali janjine. Niki mbahe niku mbahe Dik sinten Kang Sunat? Oh, mbah yang punya hajat nggih. Salahmu dhewe ditenggo nggih. Ya samenika lali janjine. Mbah sinten menika asmanipun, Mbah? Mbah Maman. Heeh, Cik. Oh, alah kuat iki nggih. Denok salahmu dhewe. Niki mbae lali janjine nggih. Terus monggo Mas Win pun aturi lali janjine. Ayo nak. Ayo yang ada di atas siapa ini? Ada yuk. Ajeng aja boleh yuk monggo. Ajeng aja spesial kagem Mbah Kung. Joget kok anggiranut ngene. Nak urung mari piye? Urung mari, dereng mari, Dik. Mpun, wis kok sunate winganane kok. Wis mari, Nduk. Wis dadi apik apa durung, Le? Janjane kowe ne. Asik ya. Hei. Agung budaya menyer meneh.
Mbah Kakung. Niki Mbah Dek Fadil. Nggih, Mbah. Dina nggih pamundhutane saking Mbak Diah. Mbak Dian. Mbak Dian ingkang pundi niki? Nggih, dina, Mbak. Badhe nyanyi piyambak? Mboten. Dalem. Hamil muda niki nggih. Muga angge sehat-sehat nggih. Mugi-mugi lancar sampai persalinan nanti. Aku budaya. Gratis. Nggih monggo Dina. Spesial kagem Mbak Dian. Monggo kula aturi pinarak nggih. Dina yang bersama Citra Merjam Banding. Sayangku sing
suwun nggih, matur sembah nuwun Mbak Dian. Anjing. Iya, Ibu. Memenuhi permintaan saking ibuke ya monggo salahmu dhewe. Salahmu sendiri nggih, matur suwun Bu. Matur suwun nggih. Anjing. Niki Bu nyuwun ngersake Roro Jonggrang ugi ingkang kagungan kersa Mama Sri. Pun tenggak. Samnika Ibu niki salah setunggal nggih salam sendiri napa